Dadi niki kula kauman gadahi salah setunggalipun seni tinggalanipun Mbah Rien kira-kira era tahun 70-an. Dadi niki wis 70-an tahun mboten gugah nggih. Pramila samangke mbok bilih wonten pentakentunipun nyuwun pangapunten lan kawula weling dhateng unggal guru niku mboten kena ganggu nggih. Syukur bantu niki ingkang kula suwun lan sedaya akahanan menika kados pundi kemawon saking klub Ma'akadatul Muslimin Dusun Kauman menerima kritik, menerima saran saking sedaya ingkang para rawuh ingkang wonten ing mriki ingkang tumuju dumateng kesaenan. Atur sugeng prapamriksa kakung putri seto saha muda dene kerja merlakana prato minongko pambukani setia kita bersama.
selamat dan bahagia, selamat dan bahagia. Ikhwan kita sekenanya, para hadirin terutama, para hadirin terutama. Salin. Para calmar.